jenenge apa? Iku anggo. Ah ilang, kuwi cara cetak kok katang gelu apa piye kok jawar-jawar iki kaya mbone. Cara rusak ngono diano. Balik ke kamera. Ya salah. Ani kuwi wong iki jan nggo kudung kowe malah nggo apa ha? Kirim jarang kok ya mon. Kadang kok ngene dikeneng wong. Kuwi jenenge apa? Itu jenenge wajan, masa kok kon nggo apa mbokne. Ayo balik kana. Jan iki kuwi degleng apa wong waras apa putih degleng. Kan nggo nyamplok kowe wek samploke kene. Aja. Aduh. Nek samploke kowe. Iki jenenge apa? Iki jenenge parun, ya tampil kok tak awar-awar kene iki jan karepmu karo piye. Hah? Karepmu karo piye? Ha balik kana. Ya apa meneh? Iki layak dinggo lek-lek. Nek tak anu geblok ke jenggon kono. Heh, minta ta kana. Layak kok mbok ora mangsa kok ora mbone. Kan ngomongke ndak suwe piye.